Para tamu kakung putri ingkang cinaket sih nugrahaning Gusti kawistara samadyanipun sampun samapta pramila laksitaning tata cara ingkang sepisan enggal kawiwitan murih lampahing tata cara wiwit purwa madya wasana kasembadan kanthi raharja niskala monggo kaperwakan kanthi basmalah sumangga bismillahirrahmanirrahim. Keplok kata nggih. Sekedap dipun baleni pisan kas. Niki kedalipun kedah cetha kalawa tasih kempel. Tutukipun nika lambinipun menika kirang buka. Nggih menika nggih. Para ngoten nggih. Para nika nggih, para tamu kakung putri ingkang cinaket sih nugrahaning Gusti. Kawistara samudayanipun sampun samapta pramila laksitaning tata cara ingkang sepisan enggal kawiwitan. Sok rikat, sok arang ngoten nggih, monggo. Para tamu kakung putri ingkang cinaket sih nugrahaning Gusti kawistara samadyanipun sampun samapta pramila laksitaning tata cara ingkang sepisan enggal kawiwitan. Sekedap dikalemke sithik nggih. Laksitane tata cara ngono kudak ora mentolo nampani bayarane ngoten ya. Laksitane tata cara ingkang sepisan tekan balik kanggo Kang ya. Ngerti lho guys. Menika lagunipun lagu padintenan. Laksitane tata cara ingkang sepisan dibuka. Laksitaning tata cara ingkang kapisan hanenggih. Nah niki. Monggo. Iki pita suara diopeni pita suara. Pita suara, nggih. Para tamu kakung putri ingkang cinaket sih nugrahaning Gusti. Sing cetha, monggo. Para tamu kakung sekedap urung buka berjamu Kang Kakung. Berjamu. Balik ngono lho Kang. Aja ngono Kang iku. Saya tenan Kang, aja ngono. Ngapunten Ram. Oh nggih. Mungkin diperjelas kaitannya kalih medale swara niki lho. Saking perut niki lho. Ngaten nggih nika menika eling niki nggo teneh swara nggih. Para tamu kakung miwah putri ingkang satu luhuring budi. Niki lambene melu. Nggih. Tata cara ingkang sepisan nah kayak piye ngeten nggih rasane nggih. Monggo. Para tamu kakung putri ingkang cinaket sih nugrahaning Gusti kawistara samadyanipun sampun samapta pramila laksitaning tata cara ingkang sepisan enggal kawiwitan murih lambahing tata cara wiwit purwa madya wasana kasembadan kanthi raharja niskala sumangga kapurwakan kanthi basmalah sumangga bismillah. Dipun nyempet nggih. Dipun papanaken wonten pita suara. Disurung kali napas niki. Sak mboten-mboten kedal menika alat ucap diopeni. Kan nyambut gawe kabeh. Alah ora apa-apa ah. Alah ora apa-apa ah. Nah, nggih nika monggo pambiwara. Nggih. Ngaten nggih. Nika sing tenanan nggih. Iku nak nampani amplop iki karo kelangak iku. Ampun kapok nggih Mas. Nggih mboten. Mboten guyon Pak. Jejeripun malih ingkang dereng. Nah, jejeripun. Mengetan apa mengalor? Urut pokoknya. Nek dereng sedaya dereng kula ganti. Terus pundi? Oh panjenengan. Oh nggih. Monggo.
Panjenengan nggih, teplok nggih. Nggih, sekedap. Ana sing maju niki lho. Alhamdulillah sing kene. Rumasane ora kecekel engko. Monggo nggih.